Dan gini Mas Muklis, jaluk mangan. Halo guys. Mau mulai iki. Kau kayak lagu nak rambut kayak lagu ramai. Jangan lupa di subscribe. Ketemu aku tak kayak video. Diupload. Ini ya. TV gini kempo. Neng gunung. Bar jaluk mangan ning gone tanggane, jaluk mangan neh. Ya toh, keduk ah. Tugu iki wis. Gune mau. Iki tak tugu sing mang. Yes, gerobokan. Iki sama Giuli joke yo. Iya. Soalnya nganu. Apa jenenge? Ora joke. Kayak ganjilan adi. Sing ana kaya apa iki ganjilan semene iki lho, bunder. Wala kerik ganjile. Ora apa-apa, anggere meneng ae ceklan aku. Bobot wis pintal lho, Cuk. Psych! That's the wrong number! Wah, mak jedek sekoke nganti kok. Sekoke nganti mak jedek kok. Halus dalane. Enak. Iya. Lebeng jemuk ya, lebeng jemuk. Ini kita. Oke. Wah, lucu ini ta. Lebu iki. Duduknya asu. Balap yuk. Balap. Retek kanan.
masjid. Kanan. Hah? Heeh. A few moments later. Anggare. Dul kempi ya. Dolan ngentekno panganan. Lho meneng-menengan kabeh kok wong bisu. Lho. Njajal. Nah di video nak meneng ae. Jangan diam. Nah, jangan diam. Es krim mana es krim? Es krim, es krim. Udah habis. Es krim. Ingin iki jenenge nongkrong. Lah iki cekli PDD kabeh. Lah zaman saiki.